Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du, konco-konco jamaah pengaosan kitab hikam ingkang kawula hormati, kita monggo sareng-sareng nderekaken ngaos kitab hikam kanthi manah ingkang asrep, damai, tenang, dengan harapan monggo bareng-bareng lah besok niku mlebu nang swargane Gusti Allah. Dalam arti mboten kok kula niki ngaji niku terus panjenengan klaim saya adalah orang yang pertama kali masuk surga, tapi nggih Allahumma amin. Tapi yang jelas kula niku ajak-ajak ya dengan harapan bukan hanya mengajak, tapi awak kula dhewe yo katut mangke datang swarga panggonan rahmati Allah oleh barokah pengajian kitab hikam. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati sing ngasta kitab, monggo panjenengan asta dan sampai pada halaman 92. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Alima wis weruh sapa Allah wujudad dhu'fi ing anane apes mingka saking sira. Ayu al muridu wong kang ngarepaken bagus. Li annal kuwata li anna taqata krana sak temene kekuatan al basyariyata kang bangsa menungso iku la takdiru ora kuwasa apa at-taqatul basyariyah ala dawamit tajalli ing atase langgenge sifat ngedeng, ing atase langgenge sifat ngedeng al ilahi kang bangsa pangeran. Fakol lala mongko ngitiaken sapa Allah a'dadaha ing pira-pira wilangane salat bijumlatihi bijalihi kelawan oleh Allah ndadekaken ing salat al khamsina ing 50 khamsatan ndadekaken ing 5. Daune Kiai Musannif, Allah niku ngerti akan kelemahan diri kita. Allah niku pun paham nek kula kali panjenengan niku lemah. Napa kok diarani lemah? Nggih, li anna taqatal basyariyata krana sak temene kekuatan kang bangsa menungso iku la taqdiru ala dawamit tajalli. Ora kuwasa ing atase nyangga langgenge kepertelanan al-ilahi kang bangsa pangeran. Sifat kita, sifat manusia, walaupun kita dikatakan orang kuat, itu ndak mungkin akan mampu untuk menerima tajallil ilahi. Tajallil ilahi niku karepe Allah ngetoke dateng kula kali panjenengan niki kan lintang wonten ndek salat. Niku carane Allah. Allah bisa menampakkan diri kepada kita di dalam salat. Kan mergane nang Allah sembayang iki dikai titik. Karena Allah niku faham kalau kita ini memiliki sifat apes. Tidak mungkin manusia itu akan terus menghadap kepada Allah sehari suntuk. Jelas tidak mampu. Karena tidak mampu, akhirnya oleh Allah hitungan sholat itu dijadikan sedikit. Ngoten lho. Wong ngoten mawon kadang-kadang kalau kali panjenengan satu hari satu malam itu diberi waktu 5 sholatan niku tidak sepenuhnya mulai dari Allahu Akbar sampai Assalamualaikum itu kita ingat sepenuhnya kepada Allah, mboten. Kadang ilinge niku mek sedidik, kadang ilinge niku nek sedilu. Sedilu banget ilinge nang Allah Subhanahu wa taala. Ambakno pun dikeki wayah sedidik danio. Kok andai kata kula kali panjenengan iki nang Allah dikeki kewajiban salat yang sebanyak 50 waktu seperti pada saat Nabi pertama kali menerima kewajiban salat itu. Wong dikei 5 waktu mawon kula ambek sampean kadang-kadang keplesut, sing kadang-kadang repot nyambut gawe, sing kadang-kadang pancene tepak males, sing kadang-kadang pancene tepak turu dan seterusnya dan seterusnya. Loh, kelemahan yang seperti ini sebetulnya sudah diketahui oleh Allah.
Lah krana Allah niku ngerti lek kula kali panjenengan lemah niki. Dadi sembayang iku dikai titik. Sembayang iki dikai sekedhik, ndak akeh-akeh. Wa alimalan ngerti sapa Allah ihtiyajaka ing oleh butuh sira ila fadlihi maring fadli Allah bi iqbalihi kelawan madhepe Allah alaika ing atase sira wa muwajahatihi tegese muwajahai Allah laka maring sira bima kelawan barang tuhibbu kang demen sira hu ima bima kelawan cara tuhibbu kang demen sira ima fakatsara mongko ngakeaken sapa Allah amdadaha ing pira-pira bantuane Allah amdadaha ing pira-pira bantuane amdada ing pira-pira bantuane salat ing pira-pira ganjarane salat utawa ing pira-pira barokahe salat ngoten mawon bil fathi kelawan den waca fathah hamzah amdadun apa kok diarani bil fathi nggih soalé kok ndak diwaca bil fathi malene dadine imdadun lek imdadun niku masdar amadda yumittu imdadan lek hamzah diwaca fathah maka menjadi jam'u madadin jama'e mufrad lafat madadin mufrade madadun jamaknya amdadun wa ya utai amdad al asraru iku pira-pira rahasia wal ulumu lan pira-pira ilmu wal ma'arif lan pira-pira pengertian allati taridu kang tumeka apa ma'arif apa al asrar wal ulum wal ma'arif ala qalbil musolli ing atase atine wong kang salat faja'ala mongko dadekaken sapa Allah amdadal khamsina ing pira-pira ganjarane salat 50 ngoten mawon lho fil khamsi ing dalam ganjarane ing dalam salat 5 dan Allah mengetahui kalau kita ini butuh fadlnya Allah kita ini butuh bantuannya Allah maka dari itu Allah memperbanyak bantuannya dan memberi sedikit hitungan ibadahnya. Napa kok dikei sithik? Karena Allah niku paham, kula mbek sampean niku apes. Dan Allah tahu juga kalau kita ini membutuhkan fadlnya. Makanya pahalanya diperbanyak, amalnya sedikit. Sehingga diberi, diaturakan likulli hasanatin asyru amthaliha. Setiap perbuatan baik 1, itu pahalanya lipat 10. Ngatan. Lho niku krana Allah niku paham lek kula kali panjenengan butuh datang fadhole. Dadi masya sembayang nek 5 ganjarane padha karo sembayang 50 tunggale tiyang poso Ramadan. Wong poso Ramadan niku man shoma ramadhana imanan wahtisaban fa atba'ahu bisittin min syawalin fa ka'annama shamat dahra kullahu. Barang siapa yang berpuasa bulan Ramadan, kemudian dia setelah bulan Ramadan yaitu bulan Syawal, poso maning 6 dino. Maka pahalanya orang yang puasa Ramadan 1 bulan ditambah dengan 6 hari niku ganjarane padha karo poso setahun. Mengapa? Karena 1 tahun itu isinya 360 hari. Dan 30 itu hitungan Ramadan ditambah 6 jadinya 36 kali 10 berarti 360. Napa kok dikai ganjaran sampai 300 swidak niku? Ya krana kita niki kurang bondo tapi kepingin sugih. Kurang welas yo napa? Gusti Allah nang kula panjenengan. Sembayange nek 5 ganjarane 50. Posone nek 36 dina ganjarane 326. Saking sayange Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang tertera Bismillahirrahmanirrahim. Allah Maha Kasih, Maha Penyayang. Praktiknya seperti ini. Kan margane mandar muka kula mbek sampean iki mboten dadi wong sing kurang ajar nang Allah. Wong wis dikai enak. Sing asale 50 dadi 5 ganjarane tetep 50. Sik kadang-kadang kula mbek panjenengan niku mboten salat. Wis ngerti lek ganjarane poso 30 dina ditambah 6 niku padha karo setahun. Mesti ini ganjaran ya pancet 36, tapi nang Allah dilipat gandakan 360. Lho ngoten niku lho kadang-kadang
Tiang sing boten dipun paringi pitulung teng Allah Subhanahu wa taala, dhek boten gelem poso. Kurang welas ya apa Allah niku dateng kula panjenengan sedaya. Ngepol wisan welase pangeran nang kula sampean niki. Saking kadang-kadang itu dianggap cinta bertepuk sebelah tangan. Allah nemen oleh memperhatikan kita, tetapi kula ambek sampean sing ndak pati merhatekno Allah. Tapi Allah sik pancet mawon ngekei rahmat dateng kula sampean sedaya, mangan ya pancet enak, turu nggih ya pancet enak. Sembarangane sampean niku pancet enak. Kok andai kata Allah niku ndak saken, kan otomatis kula ambek sampean niki ndak dikei mangan nang Allah. Wong wis tak sembayang. Wong diadal adil wisan dimurahno nemen nang Allah, sik pancet kaya ngoten panjenengan. Dan niya dikei sembayang 50 rakaat. Dan niya sampean dikongkon poso setahun penuh. Lak tambah ndak poso blas sampean. Wong dikei poso 36 tahun kadang-kadang mboten poso. Ngoten lho maknane. Niki maknane Pak, kula ambek panjenengan niki ngitung-ngitung nikmate Gusti Allah agar kita menjadi orang yang mampu bersyukur datang Allah, mampu mensyukuri nikmate Gusti Allah. Mboten kejem Allah niku, dibeber-ber wisan. Dienak-enakno kula ambek sampean niki. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun niku artinya sudah sangat kolektif Allah niku, sangat lengkap, komplit. Allah itu tidak hanya memberikan beban yang sangat berat, tetapi Allah juga melengkapi dengan solusinya. Gampangane kok cara saniki lek bensin diundakno penggawean yo dikei gampang. Niku lek Allah. Tapi lek kula kali panjenengan tak mboten to. Bensine diundakno, barang-barang pancet. Bayaran-bayaran yo nggih pancet, kadang-kadang malah sing duwe angkutan malah macet. Bis-bis akeh sing bangkrut, perusahaan banyak yang PHK. Bensin malah kalau bisa dinaikkan lagi. Napa kok ngoten ya krana menungso. Menungso iku mboten gadah sifat welas. Menungso niku asline raja tego. Niku menungso. Sing welas niku mung Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuqalu lan den ucapaken. Hadza utawi iki alima wujudad dhfi minka. Hadza utawi iki alima wujudad dhfi minka bin nisbati ku kelawan den bangsaaken lil murid maring murid wong kang ngarepaken bagus dudu arif. Murid niki tingkatane al murid, sebagaimana yang kita ketahui ada al murid, ada salik, ada al arif fillah. Niki sik murid niki tingkatane. Wa yuqalu lan den ucapaken bin nisbati kelawan den nisbataken li ghairihi maring liyane murid. Apa alima ngerti sapa Allah wujudad fi ing anane sifat apes mingka saking sira apes bitaka sulika kelawan males sira ana saking salat wa kathratis tigolika lan kelawan akeh ketungkule sira wa alima lan ngerti sapa Allah ihtiyajaka ing butune sira ila fadlihi maring anugrahe Allah ai karomihi tegese kalomanane Allah fakatsara mongko ngakehaken sapa Allah amdadaha ing biro-biro kanjarane salat ai thawaba tegese kanjarane salat bi anja ala kelawan yento ndateaken sapa Allah lil khamsati kangge salat 5 waktu ndateaken sawabal khamsina ing kanjarane salat 50 waktu. Niku kalau dinisbatkan kepada al murid memang seperti tadi artinya. Wong lek murid niku sik duwe karep apik nang Allah, mampu sebetulnya melaksanakan dengan lek karepe karep. Cuma kemampuannya kurang. Nggih. Semangat tapi memang kemampuannya sangat terbatas. Itu al murid. Lulek wong sing mboten al murid malah diaturaken nang Allah. Allah itu sebetulnya tahu nek kula kali sampean niki apes. Apes niku bukan karena tidak mampu, tapi krana males. Salat males, penggawean diboki sik nang sawah, sik noko, sik nangani montor angkutan, sik borong, salawis nang sembayang males. Katik penggawean cek beki. Wis bisa pun dipikiraken sampean dhewe pun. Salawis nang sembayang ki arah-arah seni, katik penggaweane dikeki nang mentengah, nang segara.
budale maghrib mulene jam 3 sore utawa kadang-kadang mulene isya. Salah wis wonge males penggaweane cek abote tambah dobel. Lho, Allah niku pun ngerti. Nik sampean didadekno nang Allah itu akan menjadi orang yang malas seperti itu, Allah sudah tahu. Tapi masih pun malas koyok ngoten, Allah juga mengetahui kalau sampean niku sebetulnya butuh nang ganjaran. Maka dari itu sembayangin nang Allah mboten didadekaken 50, tetapi dijadikan 5 waktu, cuma pahalanya sama dengan 50. Lo iki lo kangge mengalokasikan waktu ni sampean untuk kepentingan lainnya sholat. Kurang welas yopo Allah nang sampean. Kurang seakan yo nopo Allah teng kula sampean. Si kurang. Wis enak nemen. Kula mbek sampean iki lek diangen-angen akan nyambut gawe ini ambek sembayang. Mungkin sembayang lek dihitung cara waktu 1 hari 1 malam niku 2 jam mari wisan 5 waktu. Tapi lek nyambut gawe ini penuh. Nyambut gawe ini penuh. Turune yo katek. Bayangno jenengan kadang-kadang nek koyo wong nom-nom koyo kula panjenengan ini turu mulai jam 09.00 sampai jam 4 subuh, pirang jam nih? 09.00, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 7 jam turune niku. Mari ngono sembayang diluk lari pagi. Mari lari pagi nang pasar. Kok beduk kayak sembayang maning. Paling suwe sembayang itu 1 jam. Setengah jam mari tek metu maning nyambut gawe maning. Sampai asar ngasu. Sembayang rokok-rokokan. Meneng tok terus sampai maghrib. Mari maghrib kadang nyambut gawe maning. Sembayang mek titik-titik tok. Ngoten niku lho, nang Gusti Allah dipanggil untuk melaksanakan ibadah salat niku kadang-kadang males. Coba kula kali panjenengan, apa ndak pantes diarani wong sing kurang ajar? Wis dikei waktu jembar nang Gusti Allah kongkon salat, malah salat dikei titik. Nyambut gawe ini sing nemen. Kadang lek tiyang akeh sawahe niku budal subuh, mulene isya. Nak mule ana di sawah. Nak mule ana di Tegal terus ngoten to. Ya, mandar muga lah kula ambek sampean niki didadekno wong sing kober ibadah nang Gusti Allah. Ati kula sampean mandar muga dipun paringi karep ibadah nang Gusti Allah kanthi sempurna. Nek niku tok wis harapan kula kali panjenengan. Lah ndelok toko model tanggane koyo cangele. Awak sing katene mlebu swarga niku masyaallah angel sangat angel. Mata tolabta kapan-kapan nupri sira ayyuhal muridu. Wong kang ngarepaken bagus min rabbika saking pangeran sira iwadon ing ganti ala amalin ing atase sijine kelakuan apa salatin nyatane salat kana ana apa amal au ghairaha utawa liyane salat bi an amilta kelawan yen to nglakoni sira zalika ing mengkono amal li ajli thawabin krono ara-arai ganjaran ajilin kang kontan muajjalan ajilin kang tempo wa huwa utawi thawabin ajilin al jazaa'u iku walesan alaihi ing atase amal fitari ing dalam desa al akhirati kang akhir au ajilin utawa kang kontan kal imdadati koyok piro-piro pertolongan alati kang taridu tumeka opo imdadat alaika ing atase sira min kibalil haqi saking arah-arai Allah zat kang hak subhanahu ma suci Allah tulipta mongko den suprih sapa sira aitola baka tegese nuprika ing sira al haqqu sapa Allah zat kang hak ta'ala halimaha luhur sapa sira biwujudi sidqi kelawan anane sifat jujur fihi ing dalem amal aikola tegese dawuh sapa Allah la kamaring sira innaka sak temene sira iku lam tasduk ora temen sira fi kaunika ing dalem anane sira hamil taiku ngamal sira al amala ing kelakuan li ajli krono ara-ara ingsun bal amil ta balik nglakoni sira li hadhi nafsika krono bagiane awak sira. Sakniki bape tiyang mari sembayang
Wong lek mari ngamalno sesuatu, orang kalau sudah habis melakukan satu pekerjaan, biasanya yang diharapkan itu apa? Yang pertama pasti itu adalah imbalan atau pahala. Dadi lek sampean mata tolapta ayyuhal miridu min rabbika iwadon ala amalin, lek sampean iku nuprih saking Gusti Allah, nuprih anane ganti atas amal ibadah kita, solatan kanat au ghairaha, baik ibadahnya itu berupa solat ataupun lainnya solat, lek sampean iku njaluk nang Gusti Allah atas balasan dan imbalan atas amal ibadah kita, maka tulib tabi wujudis sidqi fihi, ya otomatis sampean iku disuprih nang Allah Subhanahu wa taala. Sampean itu dituntut oleh Allah untuk memperbaiki salatnya. Lek pancene sampean iku ngarep-ngarep ganjaran. Lek sampean sakniki ngarep-ngarep ganjaran, tapi ibadah salate ndak karu-karuan, ya nopo? Apakah Allah itu akan membayar salatnya orang yang mboten karu-karuan? Napa wonten jeragan gelem bayar nangkoli lek kelakuane ngrusak terus? Ngoten tok mawon, Bu. Dadi lek sampean sembayang niku kepingin oleh ganjaran, ya nuwun sewu, sing apik sembayange, ditata, diapikno, dicocokno karo syariat. Sembayange sing dipangan ya monggo sing sae, sing dienggo ya monggo sing halal, dan seterusnya. Ngoten. Dadi ojo sampean tok nuntut nang Allah dan kita tidak merasa dituntut oleh Allah. Lek kula sampean menginginkan satu pahala, kula kali sampean menginginkan satu imbalan saking Gusti Allah atas amal ibadah kita, maka otomatis Allah pun juga menuntut. Ya apa sing sekirane kelakuan kula mbek sampean niki apik? Ndak mungkin dong. Kalau Allah itu akan memberi pahala kepada sampean tanpa ada jaminan untuk melaksanakan sholatnya dengan baik, ya mesti kontrak pekerjaan, kontak bayar, syukur kelakuanmu bener. Tapi lek kelakuane sampean salah, ya apa kok sing katene bayar? Maksud aku katene bayar wong rusak. Kalau Allah membayar orang yang pekerjaannya rusak, nuwun sewu, apa pantes kira-kira koyo ngoten niku? Jeragan mawon, duwe koli penggaweane rusak terus. Penggaweane elek terus, tapi tetap dibayar. Ya bisa jadi itu kalau Allah, tapi kalau manusia nggak mungkin. Nek Allah sih mungkin terjadi, tapi ukuran otak kita sebagai manusia biasa, sulit akan mendapatkan bayaran, sulit kita akan mendapatkan imbalan kalau pekerjaan kita ini nggak baik atau mungkin rusak. Jadi lek sampean niku kepingin oleh bayaran saking Gusti Allah, ya penggaweane sampean apiki. Iku apakah amal ibadah salat ataupun amal ibadah yang lain, semuanya begitu. Bi an amilta li ajli thawabin ajilin, kalau sampean beramal hanya untuk menuntut imbalan pahala yang akan datang nanti di akhirat, atau sampean beramal ibadah yang ingin mendapatkan balasan atau imbalan yang kontan seperti pemberian Allah yang ada di dunia, jangan satu sudut yang sampean pikirkan. Ojo mikir kepingin oleh balasan, kelakuane tepakno, kelakuane sing apik. Ngoten. Nek kelakuane apik, yo bayarane pepet. Tapi lek kelakuane elek, masih oleh bayaran sampean kongkon nempui, kongkon gawe lemari, dibayar mesti niku nang jeragane. Tapi krono gaene elek, yo tetep dibayar, tapi kayu nih sing dirusak niku kongkon tempui. Ya nopo carane nempui? Padahal salat kula kali panjenengan sudah kita lalui pada saat kita sudah berumur 40 atau 50 tahun. Bagaimana dengan salat kita semenjak kita masih kecil sampai sekarang? Bagaimana puasa kita semenjak kecil sampai sekarang? Ya opo carane balas nang Gusti Allah? Kodok, oke lah kodok. Tapi waktu dulu, ketika sampean sudah diberi makan oleh Allah, sampean dikai ngombe nang Allah, dikai rezeki liya-liyane nang Allah Subhanahu wa taala, tapi kewajiban mboten sampean lakoni, maka ibadah waktu itu habis. Dan kodok sampean yang akan datang yai jadi ibadah yang waktu sekarang. Dudu ibadah zaman biyen. Krono Senin yang sekarang tidak akan jadi Senin yang akan datang. Hari Senin bukan hari Selasa, Selasa bukan hari Rebu, Rebu yang sekarang bukan Rebu yang akan datang. Nek aran kodok niku mboten angsal, mboten wonten. Nek bab tata krama ibadah, tata krama ibadah, tasawuf wong ibadah atau ibadah yang hakikiyah, kodok niku mboten wonten.
Jadi, lek sampean niku nuntut nang Allah kepingin oleh imbalan dengan amal kita, tulib tabi wujudis sidqi fihi. Maka kita juga dituntut untuk melakukan kebaikan, melakukan kejujuran di dalam ibadah kita. Aiko lalaka innaka lan tasduq fi kaunika amiltal amal. Liajli, lek panjene sampean niku nglakoni kelakuane elek, dijawab nang Gusti Allah, oh ndak pantes kon iki. Jane kon ngamal krana aku. Tapi awakmu itu ngamal krana kepentinganmu dhewe. Nek pancene awakmu sembahyang hanya karena ingin mendapatkan pahala, padahal yang dituntut oleh Allah bukan itu. Yang dituntut oleh Allah itu sampean dikongkon sembahyang, bukan dituntut untuk meminta pahala, bukan dituntut untuk meminta balasan. Lu sampean kok sembahyang ingin balasan, keliru kon niku. Berarti kon lek sembahyang njaluk ganjaran dari Allah, berarti kon ndak nepaki nang janjiku. Kon lho sing tak kongkon niku jare Gusti Allah, tak kongkon ibadah tok. Kamu tidak saya suruh untuk mengharapkan imbalan. Tapi kenapa kamu kok minta imbalan? Salah maneh. Tapi sing penting sembahyang mawon pun sing api. Ojo mikir haknya Allah kepada kita. Tapi pikirkan hak kita yang harus kita lakukan untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Ojo mikir ganjaran nih. Ojo mikir buruan nih. Sing sampean pikir kelakuan nih. Lek sampean kelakuannya api, Allah tidak akan mungkin menzolimi kita. Wasitku mutabaqatul batin lidzahir, sing diarani sidik niku cocoke batin nang zahiri. Zahiri sembayang, batine yo melok sembayang. Munine Allahu Akbar, di atine yo muni Allahu Akbar, tidak mengedepankan sesuatu selain Allah. Munine Allahu Akbar tapi nang perintah Allah ndak pati nglakoni. Munine Allahu Akbar tapi pelanggarannya Allah tetap dilakoni. Muni Allahu Akbar tapi perintahnya Allah tidak dilaksanakan. Apa perlu nih sampean muni Allahu Akbar? Tunggale wong takbiran malam riya niku Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamdu. Kita berpikir Allah Maha Besar. Kita mengatakan Allah Maha Besar. Tapi sampean ndak wedi nang Gusti Allah. Sing maksiat tetap maksiat. Sing nang ibadah ndak tahu ibadah ya pancet ndak gelem ibadah. Menapa niku pernyataan? Sampean mengatakan cinta kepada Allah tapi sampean mengkhianati. Sampean mengatakan Allah Maha Besar tapi sampean wani nang Allah. Itu namanya bohong. Mboten cocok. Zahire ndak cocok nang batine. Lek wis zahire ndak cocok nang batine, ya batine diazab nang Allah. Karena Allah niku hanya akan melihat batin kita saja. Di samping Allah melihat zahir, juga Allah yang terpenting dari Allah adalah memandang batin kita. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, kula ngomong ngeten niki mbok menawi wonten salah luputi kula njaluk sepuro. Panjenengan kula niku menungso biasa. Tapi lek wonten bener ya monggo kita balekno nang Allah Subhanahu wa taala. Tidak mungkin toh Pak, yang ngomong niku akan benar terus, karena memang manusia itu tempatnya kesalahan. Apa menungso niku kok diarani tempat kesalahan? Ya karena manusia itu bodoh. Sing pinter niku namung Gusti Allah. Dadi lek ana menungso keliru itu wajar. Lek ana menungso mboten keliru iku jenenge duduk menungso pangeran. Ngoten ya. Lah, umpama kula kali panjenengan salah, mandar muga disepuro nang Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sakmenten ingkang saged dalem aturake hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.